ki wong waskita ning tinemune bareng aku adu arep aku nyatake tenan jebul Pandhawa ki goblok, Pandhawa ki bodho. Dasaripun menapa kok kados mekaten sinuwun. Aku nindakake reka daya sanggit rungsit. Reka-reka bakal ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada kanthi tembung klonyotan bakal ndak tuku pira regane tak bayar kenceng. Jebule ya bakal didol. Lho, kok badhe disadi? Iya. Ingkang ngasta Kalimasada sinten? Ora ana liya kejaba satriya panenggak Pandhawa, satriya Jodipati sing jenenge Werkudara. Kok wis pindah? Mangka pakeme sak ngertiku sing nggawa Kalimasada iki Sinuwun Prabu Puntadewa ya.